mari ora enek nandur ketan. Iki nganu lho Mas. Selo. Lah karo terus kekaran ketuaan lha ketan kan kena didol. Lah nggih niku lho. Lah ketuaan ya anu lho jan. Hah? Ah iya. Wis iki wartawan kok. Ngene iki lho. Buat-buate sir mangan padha karo kancane. Iki tesan iki. Dundutan ini. Heeh. Wah, iki apa pari? Ketan Lah ndi wonge ra kira rene. sebut abang. Lah ning omah sing akeh semut abang. Nyakot panas kaya Ngene iki buat-buate lek arepe mangan padha karo kancane lho. iki ketan. Mangan sate, melak sate ngono lho. Karepe. Kiri Mas. Hah? Berarti anu dibuntet barang cewangok teman. Buntet. Kalau dibuntet. Oh, dia ki iso ngendi Mbak Muji? Ora Mbak Muji. Mbak J. Ora ngalor. Pak, aku lak ora nyuting Mbak Jino wis ora. Niku anu lho, niku jane anu lho. Mboten tem mriku tasik kulone tasik anu tunggal lho. Lah tunggale sing nggon awit bleh kae. Ini kalau Mas Cel. Kalau senyaur kok etan ini seneni niku. Ya. Tang, Ya senyaur ya senyaur ya. wangi. Iya tak ya wangi. Wangi. Ceketan Mas jali. Wes Beli turah lho iki. turah. Iki karek tok beli kuwi sak mulu. Totonane mahal ya kaya ngono. Rek, Wes totonane lho kaya ngono. Ragane cetok yo. we Cung loro cung. aku sitok. Matamne loro lho yo. Lah aku nggo HP lah. Mata de yo. Ini paling pakai lagi. Ya apa yang ngangkat? Lo tau lho, penting lho. Kalau lo tau dhewe. Sok pasti dia. Apa iki wong 32 tok iki dino iki. Aku juga Nak aku jan kabeh telur. Aku sing ngerti pangene tikus. Tak omongi nyulo kaya Surata engko aman 2 dino ngene aku. Ngesing. Kuwi lho ning kalinan cilik mujur ngalor lho. Kan enek ronge akeh lho iki. Ora disului. Kono suli Surata ya aman. Dereng. Kancane bar enek 10 dina lagek anu ngawur kok cek gawe kepapan winingan kok. Ya paling tandur ya bar kok nggon aku etang kono. Ditandur ya din ya keras rodokan. Wes. Kadinge.
dandapan we. Lah ya kuwi calon ngidul ngono. Oh kerja me dulure bendol ya. Kerja me kakange ya. Kakange sing wedok. Pakai watos. Lah ramboe banyu bengok-bengok wong. Wis Surata Sulu ya anu aman klenyam lho anake. Pertama oleh 8. Tikus disuluh. Kudune nyuluh tikus lak bengi. Nek lak wong akeh jane ra nemu jane ya. Pak geruduk ngono. Wong kadang ben dingenge ya lah ya tak. Lah ya kuwi lho. Stop pokoke engko wis. Anu ning ndi bendol ning ndi? Ini mbok garap apa mbok anu seroke? Hah? Ora aruh aku. Jakarta nggih ndi to wi? Aja kok parak ning ngulon, parak nang ngetan lho. Sing ndak iki lho. Tuh ketarane lek enek banyune ngene iki kok. Tandur kapan, Bud? Sesuk. So tandur, Bud. Yang tandur sapa? Sesuk. Saya 5:30 saiki. Lah ki lho. Jam 5:05 wis muni kae. Lah kok ini ndak krungu. Lah ning ndi kampretmu? Virai wi kira kegaru jel wi. Wi, ana to? Yo kegaru tapi ki ora. Regane bane kan anu to tebel to. Kene biasane iki, goblok. Lor antek maget lor. Jane golekne sama telur lor. Golekne cah sitok ilang lor.
Tawakane ra gotro wong. Iki ndak tau mati lah radio ning gabung. Mosok dino. Heeh. Entek tikus lho mbok sulo. Lah piye karo kudune nggih carang pring sing anu lho. Wis kali kepok ora kena. Hah? Elek jebule titis. Heeh. Lek ngono ora kena. Iya. Wis cekot. Lah carang pring kan enek anune to. Emang darah kula emes to emang. Etan tandri apa? Anu pari. Odor iki. Iki ketan. Wah, wani ketan ya. Enak ketan. Iki jan kok iso ndak payu ya. Ane Yo. ora payu. Pak ketan ki tau 1000 nganu beraya sik payu. Piro? 100 kok. Mosok. Alah tak ndopir ditawakne bako ngendi-ngendi ra nek sing ambus kok. Lah. Mosok. Lah iki lho. Mukane yo 1000. Sopo? Ip Sopo? apa 98 ngono lho. Ngendi? Ipe mujiran iki. Iki tenanan mau piye? Yo tenanan. Kirangane anu lho. 2 ton enek. Asli. Asli. Ada konane ya. Sebut tekan sapa? Ndopir. Lah ngono didol apa anu? Tes sapa to ndopir ya? Oh. Di ya kok lak kono mbuh ditawakne kono panti sakmono gelem apa ora ngono lho. Didolane gak ngono mesti gelem iki. Ngene iki. Enek tak Edi, Coba. Edi Desi. Le, rusuh wonge. Oh. Wah, mlakune cepet tok. Kesel. Sopo tane iki yo. Ora ditoteng. Jangan ngewangi. Lah ya kuwi tak edah anu kok.